coba si Ganes tak tempuk ke banci loro iki piye? Iya. Ganes, jajan Nes. Iya. Monggo Pak Ganes. Monggo, pesinden menik-menik. Pesinden kok kaya kelas 5 SD ngono ya, Nduk. Woi. Enggak. Agak nyekel mic, Nes. Iya. Halo Mbak Minim. Kok Mbak Minim? Mbak Mimin kok Mbak Minim? Sing Minim iki jenenganku. Mbak Mimin. Lah Mbak Mimin kok Mbak Minim? Apri. Iya. Halo. Salam bahagia, Mbak. Salam bahagia selalu. Pak Seno. Piye? Kok mumet kula, Pak? Mumet ngopo? Lah kok mumet? Ngerembuk apa? Gagas apa? Mumet ki? Mboten, kula niku heran Pak Seno. Kok heran pergane? Kula mubeng-mubeng teng mriki kok mboten nenten trim-triman, Pak. Trim-triman ki apa? Trim-triman ki apa? Trim-triman niku sik nggo tengok mubeng-mubeng nika lho, Pak. Sing ana jarane barang kae. Nah, enten jarane. Aku jarane macak sinden kuwi apa? Kumi diputar ngono to, kumu diputar kae sono jalan-jalan. Oh, cah saiki kok omongane trim-triman. Kok trim-triman. Kula niku ki kula setosi Sindhuadi Parek niku. Ah, Sindhuadi. Si Sindhuadi Prak. Pak Sindhuadi Prak niku nganu, Pak, enten trim-triman, tong setan. Kok padake sekaten wae. Sibulane mboten nenten gek enten sik mubeng gedhe banget nika wae kula malah gumun, Pak. Lah iya, kowe sok kuwasa numpak kaya ngono karo Mimin. Mimin tekan dhuwur tok joroke, ora ape, Pak. Kok dijoroke ngono ki saling berikan kekuatan men ora wedi kok. Sesuk kene bakal ana saya mundak kene dadi destinasi wisata terkenal di Sleman luar biasa. Tidak hanya pelengkap nih, jadi destinasi wisata utama. Pendukung destinasi utama apa malah tol Bawen tekani Solo nggih, Mbak nggih. Badhe dibangun menjadi ikon wisata banyak sekali didukung desa budaya juga kata toh, Pak. Iya, itu juga menjadi apa, Pak? Faktor untuk majunya Kabupaten Sleman. Sleman luar biasa gelo bocah kok yang ini ki nah. Kelas 6 SD kok wasis kok yang ini ya Mbak Minim kula pun lulus. Oh pun lulus. Sampun wingi tahun 2014 Mbak Minim. Mimin Mbak kok, Mimin pun lulus. Sing Minim ki kowe kuwi lho. Niki pun pol niki Mbak. Apa di lambari ki piye men rodok keplek layo. Men rodok dhuwur. Dadi nyak-nyak, Pak. Ayo. Aku kok rumahsa kowe wedok tenan kok gelem dinyak-nyak banci. Iya. Banci kok wangi. Apa nek banci ki ambune amis apa piye kok. Ora maksamu kok. Tembunge iki ya. Iki ketoke sithik ning nyengak lho iki. Omongan kok muni banci kok wangi. Basamu halus ning kuwi ra. Cor meneh. Nungkak kromo banci kok wangi apa banci ki abune badhek kaya batang ngono ya ya bener to lek lah dhewe dhisik seprono sprene pinggir dalan gur mambu solar ae mbok ya mbak pak mbak ngagem parfum mboten ngono rada kewes kok ya banci kok wangi kok nek banci ki identik dengan leleteking ambon-ambon ngono apa piye jenengan ki rasane apik men maksude tak ngapura ngono apa piye mboten iki lek ngendi kok nganti godreg-godreg mimik kuwi kok mimik kok godreg-godreg piye ture cewek gene kok teng printil niki mula keroken ya lali reng dikerok jare ne aksesoris kok kok teng printil iki jenenge Nick Apple apa Nick Apple ora kalo menjing. Udu kuwi lek dimaksud. Udu iki Mbak Minim, niki lho Mbak. Raiku diobok-obok. Pak Seno. Karo gane sih. Cibulane alus. Apa alus? Alus nih kok rada mbredek-mbredek niku. Mbredek-mbredek. Ah, kuwi asline iki ketokke nek dek iki lin nyandang Jawa ki meng nyambut gawe. Nek asline engko ora pe ya seminggu e brengose tukul kabeh. Iya. Mbak Mini, Mbak Mimin, Mbak Afrin, derek Gelati Wano, tetembangan minangkane pamundutan. Sinden kok sempet-sempet sogo upil Pak Seno. Apa nembang apa kowe? Menapa nggih Mbak Mimin aja nembang napa?
Nek kula napa-napa bisa. Oke. Napa, Pak? Iso endok. Enten sik ngersake Pak Seno. Apa? Rujak jeruk. Dipinangkani ra apa-apa ana? Iya. Ya, iki joget yo pinter. Nyuara yo apik. Rujak jeruk. Sing rujak jeruk anggo rujak cingur. Rujak cingur. Rujak congot. Heeh, anggo mimin engko mimin rujak batang. Iya. Mangga. Bawani no. Nggih, Pak. Ya iki nek cilik ngono ki rak mesti suarane gantah sae ngono ya lek power. Nek gedhe? Nek gedhe ki biasane nglegena. Nglegena tiba-tiba. Rajang-rajang iris. Iris. Nek saiki wis ra mlaku ya. Apa? Lah di blender. Neng beda lho Mbak Mimi. Rasane ya. Rasane beda antarane di blender karo di iris utawa diulek ngono iki beda. Diulek iki beda. Rodok tengek-tengek ya Mbak ya. Sarine iki lho, sarine malah metu nek diulek to panjenengan. Nah, makane niku aku ora tok. Lah ya. Jebulane di blender. Iki pergaan oleh tengek iki campuran walang sangit ya, Nduk. Kebulare. Cai cilik baduke ana tai lalate. Iya. Lah kuwi esuk mimin dikeki nggon sira kei tai kucing. Tai lalat kok karo tai kucing, nek tai lalat iku kan andeng-andeng. Uh-huh. Nek tai kucing ora reget. Kok kaya ngene lho. Kaya gelungan. Mugi tetiya. Kok lele didawak-dawake ngono ya menyinggung perasaan lele sandike kok kok konsonane jeruk lah wis enak kok jeruk ngono ki mbok ya wis rasah ngono kuwi seni ya seni iki kira-kira sing kok pikirane wong ki macem-macem ngono ki malah ora prayoga ngono ala tenan ora duwe gayamu enak kon duwe ning layah lambah-lambah. Tuh, nek wis dikecer iki nek badhe kecer terus lambah-lambah ya. Panjen ya kadang kala ngono antuk. Piye lambah-lambahe piye? Lambah-lambahe. Aku aja ditawani lambia-lambia. Dalan apa? Lah mleber tenan mumet nang aku. Kulajewa lombok rawe. Karon joget ya, Nek? Ya. Mbak Apring ya, Pak? Iya, Nek Mimin ya. Jenengan suka kono, aku suka kono jenengan teng mriki. Dora suwe bapak neto leves teko. Ya.
Mbak Mimin ajar, ayo ajar. Cilik ning baut nyuwara baut joget. Bathok bolusi madu tenan iki. Iki sing moto piye? Madu. Isi madu. Iya, Mbak. Pak Seno. Piye? Mboten kesupen kula ki ngeteraken buat Bu Agnes matur nuwun jalaran dulu. Pertama kali kula diajarkan tari, pertama kali pentas dali tari dan senang kepada tari niku gara-gara Bu Agnes. Oh iya. Bu Agnes, Minek, Pak. Bu Agnes niku garwane Pak Seno. Sanes Bu Agnes bakul kerupuk kok. Oh, tampilane iki. Lah nek diwasaku bangga. Sanes Bu Agnes niku bakul kerupuk wetan desa, Pak. Dadi sanes garwane Pak e. Nek saniki dadi garwane Pak Seno. Oh, dhisik bakul bakul kerupuk. Kaya ya buka wadi to Nes kowe iki. Iya. Aku kuwi mergo len ngepek bojoku mergo kerupuke kemriyuk wae. Kaya ora mlempem-mlempem. Krenyes, krenyes. Ya di diaturake, dibawani pocong. Ya. Bapak pocong
paut ya, Nduk. Kok cah paut? Kayak anak-anak ngono lho. Guru TK Mbak Minim. Mimin. Mbak Mimin. Mbak Mimin. Pasar Melati Kidul Denggung. Pasar Melati Kidul Denggung. Melati kono Denggung. Kono le. Alun-alun kae to. Ora kok lek iki piye? Mbak e lek. Lek iki dhek nek nang omah dundang lek wong blantik wedhus. Dadi yang liwat kandang kae lek. Lek iku piye, Pak? Mbek. Aku to nang Denggung. Napa? Anu kena razia. Lah jan riko pusate. Ora razia. Napa? Kan burine kan ana sak apa nggon motor dicekeli jeneng apa? Oh, razia sepeda motor. Oh, kok razia. Kok men. Kok gone iki pusate nggon apa? Udu Mbak, udu saiki wis ganti destinasi wisata budaya kok. Lah iya, wis udu wisata birahi to kono. Wisata budaya lu diluruskan, harus diluruskan. Ya sok-sok isih ya. Kok maksudnya berjualan ngoten lho, Pak, kok njur. Kricik warna. Koro. Kricik luar negara. Kricak, Pak. Kricak. Pasar gede loreng. Loji. Minggu kita kesasar neng. Kumbane kena go joget ya. Iya Joko tok anggo memeni kumban kuwi kanu kreativitase dheke lho. Lah ngene kan luar biasa. Wong wedok joget ning elenge aja nganti lali kodrate nek kowe gawean omah ki kudu tetep dirampungi ngono lho. Lah ngene iki umbah-umbah terus ngene-ngene ngono ki memeni. Lah memeni. Ngene iki ngapa? Kula-kula wis rampung apa urung gaweane? Rampung apa urung ya. Kae kok kadon kae bojoku apa udu ya. Lah ngono ki lho. Bojoku kok nggawa banci. Dadi iki kulap-kulap kulo iki dadi le nyamangi ben permono gerak-gerakan gerak-gerakan tari iki kan gerakan kita kehidupan kita sehari-hari ini dikemas demikian rupa dadi ketok endah lan edipen lebet bocah cilik kok ya lha dite tak gawake daripada wayangan terus dite le gua bingung sepenting mangkat terus dite tak gawake ngono apa piye tok gawake ya tok nggo tenan ya